ada yang berbeda timbang tahun kepungkur no. Ya, tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Heeh. Tahun kepungkur ya karo Cak Komet ning pasangane luwemu gedhe ngono. Ki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah mboten to Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Perpisahan seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara kita tetap seduluran. Leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa Mbak Cangik, Mbak Apa? Limbuk. Penonton beberapa orang ki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh tak kira 6 tahun kok urung rampung, Mas. Iya, sakmene biyane. Lah ya wong nonton semene jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Bu Ruminah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho, Pak. Iya. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Heeh. Monggo dalu punika Bu Ruminah menika nyenengke berapa ribu orang mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho, Pak. Heeh, iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik mesti rakyate ora bakal ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik. Lho, kisuk tahun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Pun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe. Aku ora masalah sepindho. Ya wis pindho ya. Kowe no jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Tapi ndak apa-apa kalau mau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Ora lho, iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mega murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to? Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung tok. Oh, ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur we. Mulane karo Aku nang kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Pindho. Ping pindho masak dandan ki kok ya nang musola. Oh, gembet yang musola ya? Iki nguri ya nang Ya ning musola. Mergo muhajirin ki aku nang kono mau. apa? Yo anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus tak karo. Monggo wis Nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ijo dikei kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan iki ngene Pak Wo utawa Pak Kasun. Ana ing Bandung. Lan semua masyarakat. Leres piyai bedet menika. Upama ya Mas. Upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Carik utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Iki makasane lek masyarakat ora pengen, ya ora ngijini ya ora iso wayangan ngono lho. Lah, ngono. Ya toh? Nggih. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat. Betul. Iso nuruti. Lah niki. Iya. Pemimpin mula tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Iki iso ngacok kengko. Iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya apa ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai ya. Lho, lah kok santai ngopo? Ha sementing wong guyu selesai. Lho, aku sing tak pikiri gur siji Mas. Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Nah terus masyarakat kabeh ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki lho repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho kamane nek panggung orkes dhuwur tuh Pak Kangko madhep. Mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono to pi? Bareng. Piye pamane? Piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana ndangdute, ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono piye? Oh, kolaborasi. Heeh.
Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Loh, lah kowe tenan apa ora lho, Met? Anak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to. Kaya Kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe kudu. Mula matur suwun Mak sanget menika, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, nderek muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa ingga ucana mangke mboten mangke alangan setunggal punapa. Piyai Mbetet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Muga ora usah didongakno sehat nek ndelok wayang niki positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Duka lho ora padha. Gak suka. Paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya nek auden wonten nginggil nggih napa mboten Pak Cangik? Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake dhewe. Ya bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya to, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah iya mul pangawede kan mut-mut gula tak dongakne muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Tuku patung ning Jawa Timur Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pinaringan panjang umur. Kowe apa? Bro, tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga Piyai Mbetet saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo, komet, iso muni ora cakeme. Muga-muga penak. Lho. Ya ketak biasa. Kene iki wong budaya, wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga Lho, lah ndonga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Lho, kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Ayo padha oleh amine lho. Lho, nyapa nganggo parikan. Lho paling kan nganggo parikan ning sawah nandur blewah muga-muga buru minah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh, ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nek ndonga nganggo parikan salat ra barbar lho, Dol. Kok iso salah barbar kok? Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki Mang. Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa to, Dur? Lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah kamu nganggo parikan mau ya piye jajal? Nah, ape salat subuh? Kok jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Mulih lho aku. Gak mau gambarmu ya padha ngono lho. Ning rada murah iku. Salat magrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau piye? Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas 10 audu birobinas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho. Lho, lah dongane piye wong tak dongane muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah sing ra duwe piye? Panen ki nak nandur. Salah meneh kowe. Lah nggih to. Lah sing ra nandur ora duwe sawah nelongso lho, Mbok. Dongakno kaya ngono kuwi. Loro ati lho kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah? Sedangkan aku sawah aja enggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya, Ndro. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe. Oh, kudune dikeki. Ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh donga. ya tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing soleh solehah migunani nusa bangsa tuwin agama. Sing majer. Sing majer. Kaya sapi majer, Met. Lah sing ra duwe anak? Lah nek sampe anak ya didongakne piye? Ayo. Ya ditungakno to ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Keturunan ki minangka oh ya te rumah tanggaku ya anak. Oh ya te. Oh ya te. Omonganmu dhuwur iki kowe. Ayat ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Wong petuk kanca biyen lawas SD. Pak Kangko petuk kanca SD. Sing ditakokno ora kok bandane. Iki asli mesti anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak aku apa-apa mbok bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki piye? Gampang lho. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho, sik. Mulih kanggonamu 3 dina
mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene ben piyai mbedet kene pirsa ditulis tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif. Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? Medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Ngono, dadi awake sepok ki apa? Sepok ki apa? Spesialis ogoh-ogoh. Dadi kuwi SPOG iki kan. Kowe omonganmu gak aku ngono kuwi. Ya kuwi SPOG spesialis kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane ben ndang duwe anak. Heeh, jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Loh, lah ya dipijet sikile kuwi. Wah, lara kuwi malah. Disuwuk. Gak usah kok iso, engko didilat barang. Loh. Walah, nek gak maksudnya nek diurutno. Diurut umpama iki aku kan ora mudeng nek umpama congpe iki urung duwe anak, iki sing sinden iki urung duwe anak. Carane bendang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Lah diapake umpama congpe. Ya diurutno aku sik apa kowe sik, apa dalange apa wiraswara, yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak methuki iso. Ora ketang sidi mending nyanto ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketang sidi. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Lho penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah muni ngono. Tak tuwapuk kowe iki. Kene kowe arep ngaturke apa salam-salam sik kanggo piyai kene. Sing wis nimbali Mas Komet 2 kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bako. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti tekan Nganjuk. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena gitu ku apa-apa, sekolahne anak, openi bojo ya to. Sing penting ki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting pathokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Datasawala tak kepruk bata bangka. Menengo. Ya Mak Bak. Enek wong ngapa muka dimah kok so. Ya muka dimah ya ning ya aja nesu. Muka dimah kok muka dimah. Ya aja nesu-nesu ngono to su. Ngono aku lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. Ah iki tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah guyu cengengesan. Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis ganteng suarane apik. Alah. Telek. Ini piye mau Mas Kangko? Wis ganteng suarane apik jare. Alah, modele raine kok sak ciduk dawet nek muni ganteng iki lho. Lho mburi ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu lho ya kaya Gus Idam ya. Aku wong padha njaluk foto mah ngerti ora? Bareng komet iki mang padha njaluk ibu-ibu ono komet njaluk foto jejer. Bareng ngono fotone didelok terus dihapus neh mang lho Met. Dihapus wong kliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gage-gage rada cepet-cepetan karo ngemiki anake. Lah ya ngene lah kok pas foto mana. Aku ya rada ngene dadi. Dadine ya ngene. Dagelan kok celutak iki lho. Akhire kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti. Tekon ndi? Lah mau assalamualaikum sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah muka dimak ya ngoten to, Pak?
nganggo ambyak takon ngono. Salammu ku kleru ya Mas. Kleru karo Mas sapa? Komet sing bagus dhewe. Iya, Dul. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya Met ya. Iya. Sing bener piye? Mau baleni jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Lho, iki lho. Iki lho sing marang balik iki. Iki lho kowe. Aku kuwi asline iri kok aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah lemu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil ambiya wal mursyalin. Muding ora wae nganggo kuwi ambiya. Kowe bar mangan apa to, Tru? Telek. Kok ya sisakumu ta? Iya. Amma ba'du. Kok ama bakdu tok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong-wong. Wong iki beda wi, beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene medine. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho aku separo kene kowe. Aku serai sak itik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Met. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu Adek. Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1 2 100 200 wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Oh lah ya gak sida kakean, Nduk. Wong iki jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oi. Iya. Kono iki apa Tarsan tok to bocah? Loh, ketok semangate ngene iki. Semangat bapak-bapak iki. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Ora nguyui, nguyai. segara kok diuyu iki lho. Nguyai segara. Lek masalah nyanyi yo kene mau kalah no. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania. Mbok nganggo nada. Mbok nganggo nada nek keyboard. Anu, yen kedang, Mas. Lho, ape mbok dol? Duh. Njaluk iring. Lho, maksudnya diringi ku arep mati apa diringi? Iring. Lho. Ya jare njaluk iringan kendang. Diringi lho. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha. Dene wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini ya. Kok ngerti? Nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. Ayo. Ha iki nek wong njaba desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki ya emang nih. Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Tang. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Oh, hey, wis kena, hey, oh, hey, heo, Kowe nggusahi manuk lho. Lah, aku nih yang uang keren yang keren. Lah wae jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki. Dijak Roma ngono, hei, ngono ya. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi. Mas, nggih tak jak nyanyi nggih Bu nggih. Deno nggih saged Nyanyi ra tau bener kok ndelok Lho lah kene iki juragan musik e. Nek sak pira Mas? Jrek. Sayangku iso. sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Modal bensin seliter
motorku tak setater ata ampiri ayu tak jak muter-muter. Komet koclong nggih Bu nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi. Ya sing kira-kira kabeh iso lho, Ndro. Iki yo iso iki lagu anyar, lagu sing iso apa jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Iya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet apa putih iki? Betet Bandung, Bandung. Dusune. Oke, Desane Bandung. Batek. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung Desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan Ngronggot. Ronggot. Ronggot. Nganjuk anu Met kabupaten ini. NKRI. Yo. Kok kok nesu ae. Ora nesu piye. Yo. Dadi wong enak MC berwibawa gini ya. Yo. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul, aku munggah lagi yo. Wong delok piye Met? Mulih lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi sing- jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone Met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek sini-sini wong piye? Son dinggo salam kok sama karo-karoan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar kuwi. bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi ya guru patayatan rono. Rene tahlil Rolasin pancen Pak, rolasin kuwi. Heeh. Kuwi nek dikulo salam piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Ron. Wong iya lho dadi iya. Saudara-saudara sambut rabu. Tasih serangan karen cantur sari ndehogang. Ndek bakong angger Iki main. lek sone Jodi Pati son Dwijo Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngronggot Nganjuk, tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan Sih. Iki lek salame penyanyi dangdut, kanggo dangdut. Nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Mbak Ibu. Sok kala mangsa ki tanggapane rame golek MC gak ngentukke. Eneke kuwi MC-ne umur 85, iso ra we. Tuwik ini. Tuwik piye jajal apa dadi MC? Iso to. Ayo piye jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwijo Laras. Wonten sinten menika? Diajeng Lucy Brahman sapi. Loh, Ya aja kaya sapi lu sitok no. Brahman iki umume sapi apa kebo? Kok jaran Met? Tuwek mbok ya. Sepote. Ya, oke. Ya. Nyepot. Lendro. Sama. Yen liwat aku Kelingan kubur golek Farel, tendangnya tokle di dalam sarungnya.
Biar berang. Ing cagak tulisan warna tanpa isi. Perawan Mas. Masa ayam gimana? Gopeng asmara. Mas. Robinya nagayo Mas. Tanpa bantas, tanpa kuasa. Buat apa kita marah? Tuman. Wiwit biyen Mas. Iya masih. Tuman. Saiki lho Mas. Bubuk kebak kereta. Tangan bang. Rene popo. Nganti gagat. Rina asik. Wek. Jadenan sak jroning ati. Nyatane lontor lho Mas. Saya ati lho Mas. Bubut bareng iso. Bravo ayo. Ayo. Wis no. Nek ndro sing kip lho. Contoh Slendro. Yo. Kaya aku mang lho, Davno. Kok malah apa enek janongan wis lempah lara bunyi Ngene lho sikile. Ayo. tamungi aku ngerti ngene iki lho. Lho aja wis hobok kowe kok buyutenmu. Piye? Piye, Met? Ambekane iki mau metu irung to. Saiki teko kuping karo teko kene. Ayo, Untut. Lah yo kok anek ambekane teko metu kono barang. golek pangan kok angel ngene ya, Met ya. Lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja aja muni golek pangan kowe kuwi. Totalitas kerja iki ngetokne sapa? Ngetokne Dalang Dwijo Kangko sing kondang sak Nuswantara. Aku gak melok kono, aku melok lek iki kok. Lho, tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione, rajane. Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. Nyapa. Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. Los ya, aku wonge los ya. Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Iya, Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kula iki ora Rasani sapa? ngrasani jenengan. Pancang, rasane apa? Mulane nek ndek dulure iku ndek kancane ora patek akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. Sapa? Cangkeme sapa sing muni ngono? Ya Mas Kangkong nggih. Ah, iya. Aduh, Mbak. Maju.
Mboten Budi. Mbok De kapan aku rapi Pak Demu. Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Oh reneng saiki zamane saiki wong tuwa yo reneng. Mergo saiki zamane zaman canggih. Ngeten lho. Zaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuwarik ke Bantren Pak Dokter lek ngeret malih motoku pindah ning Batuk. Loh, malah apik iki. Ora sida tak balekne nek. Kaya lho. ya Kowe nyekmuni apa? Kowe ngrasani Mboten apa? lha iki sing combe. Ora ya, aku nek karo jenengan sok kala mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asine nek kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala, apa sinden tuwek barang kok polahe ra karuan. Jajal ngono kuwi sesuk nek mulai rak mijetno lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak Dalang mau apa ora? Mboten. Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Nek Apa woh. enek kates ya to? Nggih. Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane Ya, legi. kecut lek enom kecut lek Kecut, tuwa legi. enak legi. Kowe mirengne dalang apa ora mau? ngono? Jeruk nek tuwa rasane piye, Mah? Legi nek Ya, nom legi. kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya, Mah ya. Loh, sampean tahu mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tak ya tahu. Guys, nom apa tuwek? Ya nom. Kenapa gak ngaku sing tuwek? Ben bongkok kowe. Loh, mangan Loh. galar ya? Tapi nek tuwa kan luwih berharga ya, Mah ya. Kowe ngerti. Mas nek tuwa regane piye, Mah? Regane larang Mas lek tuwa ya. Kayu nek tuwa regane piye, Mah? Kayu jati Kayu larang. jati ku lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene kuwi rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah kan Larang. bermanfaat bagi manusia. Dadi wong urip aja sok ngenyek-nyenyek. Nek tuwa ki mesti Wong larang, Met. dek iki lho umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Lah iya. Alah wis tak bayangne dek mben nyun Piye? sewu lho Mas Karko. Alah lek Mas Karko kan gagah. Gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek ya Panggah sehat, gagah. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek yo setruk ngono kae to le. Ya aku yo karo anu kae ning pasar yo ketemu komet. Alah komet. Kowe jarane krungu kok dek mben arep lara, setruk atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye ta? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dek tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur dadi uang urip ning alam donya ki Ya, nyuwun sewu bersyukur. lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, Kok benar. tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Ngono. Muda. gerayamu Oh, lha kowe diumbar-umbar bagus. plak-plak kae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya, Mas Aku ya. ini seniormu. Iya tapi yo aja plak-plak iki ning panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang. Kasih Totalitas, sayang Met. plak dikira. Ha pisan kan namane. Lho. Lah nyapa? Aku lho Ora lara. Oh, tenan, Mas. Ora lara. Gampang kowe. Aduh neh. Jare gak lara. Sesuk lara ndro kene. Papat e. Papat. Wong Makane- bersyukur ketemu Mama Lucy. Ngene lho tak omong iya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangkong nyambut gawe deng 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 kayane dicaosne Buduwi. buduwi. Arep perawatan opo kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri. Sing takut istri ora aku. Sapa? Kile. Pak iki. Sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok nyantai kok los. Ape mampir nanti oke. Sik. Guyangan oke. Yakin kowe ora ditutne bojo? Warung semok oke. Ora ditutne bojo? Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning arep iki. Lho, anakku ya seneng tak jak mampir-mampir kok. Jarman karo Jarmil iki loro. Wah, lambene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Heeh. Lah dadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, ikut Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing meratukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Ya, Mak. Tak bayar dek ben rekeninge sing wedok.
Mama Lucy loh menurut keluarga yang bahagia itu ada 3. Mangan bareng, sholat bareng, adus bareng. Ya mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isu didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komati apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Adus dicemplone gedhe jedeng kan ra iso ngangkat. Dek kuwi bojone gedhe kaya aku. Adus piye plok-plok. Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh ya. Kita jolo loro cilik-cilik. Aku sudah berbangga luar biasa nggih Mas. Ya bangga ditanggap kok. Lantaran Mas Kangko kula saged tepang Pak Pri karo warga masyarakat mriki iki ngerti setahun kepungkur lek ngejok. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangko iki mau. Kowe wedi ra? Dobel campur sari rata tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enek? Duh, apa nih? Enek no sorry no Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani mergo deman awake ya wis tuwek. Dadi cangkemmu. nek siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Kowe endi kowe akan ya film Susana. Duwe endi kowe karo aku rene? Rini yo. Ayo. Ora iso aku. Sing ngono nek pirang ya pelatih aerobik. Aku iki nantang Lucy Brah. Iki tontonan opo to ngene iki? Ora urus. Tapi ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Calon dhuwur, Mas. Masuk YouTube. Rodok. Dewi Anjang sana Anjang. Kaya ngono. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Haning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak. Masalahe nganggo trapsilo. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton ndi, Mek? Dadi, Kraton ndi? Cek golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana ngalam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan nyidran janji. Ya to, asma. Diomongi. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sangat. Aku ora benjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok disadap kowe? Kados mekaten. Aku rumari. Mboten mikiraken perkara kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun kados panjenengan kok tegel kalian kula. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal ngliya. Mangertenono. Kaya ngene polahku iki kanggo sliramu wong ayu. Lunging mekar lan semi. Anggonku. Kok kaya Puspitana lho kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas. Panjenengan kula gemi janjinipun. Met, sikat Met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, odot iki lek delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki anu kasus Lah mriki lho kados pun janji. Surat. Tok. Mas. Tok. Kang Mas. Ya. Wilo. Dulu. Lah ngopo lho ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Kok umbah-umbah. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Menika wonten permintaan Mbak Lucy. Wonten. Saking bener Pak Supri. Nggih. Supriyadi nyuwun lagu entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu entit Mas Kangko nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Nah,
duete kalih iki to. Nggih no. Nak mau ngono lho. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu ndite bindeng. Entet gak ngono kuwi, kene iki untune anu irunge jeprak ning dhuwur Oh, lho. ndek karet gak ono karet. Penting suara wis to, Dru. Ya elene odo-odone sik teke. Sapa sing iso odo-odo? Kakung. Langsung. Catetane mboten dibeto. Ya. Entet. Oh nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene met. Ajuran. Lah muni kok nek iki kok nyeluk-nyeluk aku. Sapa inte lho met. Urung ngomong caturan sik kok ya. Iya. Listrik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan malah Sah wis ngono kok. ya dipacai sik. Suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Apa lah? Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak mau nyeluk-nyeluk. Met. Yo. Wes, men puas weh. Apa kok nyuk-nyuk? Ah, lha iki sing celuk sapa si Putri namine sinten Mas? Si andi-andi lumut. Lah iku ande-ande lumut to. Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho. Anu, Pinyen ta, Mo? Bu sapa? Anu wong lanang lho. Oh iya iya, Oh oh iya. Iya. Ande. Heeh. Nah, apa to? Kok delok nak no ae. Iya nak anu wek dhewe ndene yo uwe, sing anu yo uwe kabeh. Iya wis nak maknai malah Mana ya? Owe omong kowe enak manut kok. Enek endit ngene ayo. sing nandur terang londeng dawa Ending apa? wedi Punya. kowe sapa ente Ating nandung aku nyawo nang pepen nyawo nandung aku nyangan ning nyoli nyem Kowe karo bungkut to crot, kowe ora tau ndelok toprak. Gutun ngecek kowe. Getun kowe tak bacok kowe sesau gak nyang lho. Lho pancen yo preyok. Oh, rek sesuk ya. Sok prei. gampang entet aku mung takon wae kok Nuk anak on. Seneni. seneni Neni. Anak On ae. Oh tengah nang nandung aku. Ih, mana ini nepok nga? oh sing nandur kowe tontet Yo. oh terangmu cilik apa gede Lho, neng. oh tontet Aku ora ndrodang iki. Kau menengan tak unu tangin dewi. Yo yo. terus lakune ngene ngono lho Ah, lekoso. Apa? Hei. nah maju Apa? tak gendung-gendung drut-drut ngono lho Oh baleni nek. nah Kowe kok apik ngono ya met malah met. Anjan pengkhianat tak weh. apa Iki lho anake camat. Oh ya mat nuwun. sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa ente Nungakne ya ne. sing nandur Ating nandung aku ya wo ya. Ndang pek-peken ya wo ya. Angerti ijoni. Sikile iki Alah tenan apa piye tontet aku mung takon wae kok Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. lho kowe iki aku iki. Wong kok nyanya ngono. Lah ngono. Asen yo ngono. Nye. Ayo mlaku ya, Sing Jal. nandung aku. Mlaku. Nyeh ngono nah. oh iya iya 20 tahun kas met. cicing kasyon Loro rungokno wong tuwek kaya ngene sekolah tenanan ya. Ayo. Dadi anake. oh iya anakmu
Sik, kowe duwe Pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh gak isin, Met. Berarti wis mbok doktrin ya, Met. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketok nek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya Met tanggamu ya. Iya to keterangane? Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lha sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Siji kas yo ndet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang trot maku. Tak tanya tepetnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk? Nak kuwi lah yo cinak kok entet. Ya kan jahat kalau aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Nama. rambuté Ute. klower. Ente nama? Rambuté. Rambut. Rambute. Rambute. Rambute entet. Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isik pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek sangkemmu ngene kok. Wong kok Rambute dawa abang-abang. atang-atang. Kowe sapa? Ngono ya nduk ya. Eh? Kuwi ngono, ateng nandung aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya. Angger diijo. Ora ndek. Ijo. Ngomong takon wae iku. Mek nak momo ijongi. Eh? Mek nak momo. Lah lek mbok kene aku terus kowe duwe apa ndet aku mung rambute kok. Abune tinggal, liyane gawa aku njoli ya. Nak sayang aku titik ae. Mama. Ayang le. Ya tak idoni. Ana apa? Ma, wis bar. Kok ben mbok sayang idonono gak apa-apa ya. Met. Wis bar. Adekane ora ngono kuwi. Halah ora bendino ya, Dek. Wong kono yo Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Heeh. Si entet. Lah niki Bu niki. Dintekke ya. Si Antet ya. Ya yang Ya. Si antet. Nuwun sewu niki pancen Kali kabeh. tembang lawas niki ra Lawas, disupe. Nggih, nggih. ngapuntene lek ngaturi kurang sekeca ya Mas ya. Ya. Nggih. Saire ya mok ngono kuwi to. Nggih. Kenacune. Ngajak Kabeh padha lali. Iya, ngono. Guyuk tapi Eh.